tekan transit isih do preman kae. Gloso bareng sut. Adundas kae terus do ngrasani sapa-sapa kae. Terus tadi ngentut. Nah, bubar kabeh. Infak, ora usah melu-melu. Infeksi, iritasi. Iya, bener ya kuwi. Ayo Tin, gentenan kowe nembango. Iya. Jenengan ora anting ingin, Pak? Hah? Ingin. Ingin ngopo? Lah niku kok napa jenengan? Maksudnya piye kowe? Arep muni iritasi mau dadi apa? Aku kleru omong kok. Lah iki ora anting ki ingin apa piye? Ingin cengelmu ya. Nanti ke waktu bocah semene bocah iki sak anakku lho Din. Alah biasa jenengan ya nom tua ya gelem. Aja percaya, aja percaya. Iya. Rasa percaya Tatin. Tatin ngono kae iki mergo kagul. Ngapa? Kagul dhe'e mengutarakan hasrat karo aku ning ora kesampaian iki. Omongane ting celebung ora karo karo. Ora wae. Heeh. Apa ya kowe barang kaya ora. Kowe iki ketok ayu rak mergo dandan. Nek ora dandan? Kalau ora dandan turu ning mobil ya. Karungoke iki sapa to sing ora iki? Alah ya ampun Tatin to. Mulane nek turu kok mesti lambene tutupi lendang. Mula nek urip ning Gebrayan Agung iki nek tanggane duwe gawe awak dhewe, kowe ya kudu nyumbang. Ya ngono ya Mak, ya soale pirang-pirang amplop sinden iki sing ora ana ya minggo namu. Woi. Lho kok ngoten lho Pak? Lah wong kowe nyumbang kok ya. Sesuk nek kowe duwe bot repot, kowe ndek gawe utawa nyelapani, dalah kowe kepengin wayangan aku rak ya njaluk bantuane Pak Suparyono. Ya. Nggih. Ngono ya, Mak. Heeh, tok ikhlaske rasa. Iya, Pak. Ben gamelanku gak anyar. Ah iya. Ngono ya, Mak. Pun anyar to, Pak? Ya urung-urung genep kok ya wis disusul susul bakule barang wis. Bakule nek sinten, Pak? Bakule. Ora kono. Ya, matur sembah nuwun. Mbak Orisa. Ya, ayo. Ting-anting tak duduwi nom-nomamu, nom-nomane Tatin iki biyen kaya kowe kuwi. Oh. Tenan, ya wis rupane nyempluk kaya ngono kuwi wis. Ha saiki, saiki wis mulai iso dandan, mulai ketok ayu. Iya. Ya iki biyen cilik-cilikane padha kowe. Oh iya. Ayo Tin, gentinan Tin. Iya. Ha kowe nek gelem dandan sok kaya ngono kae lho, moblong-moblong kaya ngono. Kae pendak dina seminggu pisan luluran. Mandi uap. Oh. Dadi kowe ning dhuwur ceret umep kae lho. Uap kenalpot. Iya. Mandi. Heeh, biyen asline ngene iki, mboten takono. Wah, ning mripate biyen kae ora digawe biru ngono kuwi, ngono ampun kok biru tok kae apa? Kae aneh-aneh barang ngono. Softland. Softland. Lah mengke kula picek, Pak De. Ah picek ya ora apa picek mata-matamu dhewe kok. Iya. Iya, kok oh deke nganggo kacamata dadine sok ngene. Kowe tak kandhani ya, aku ora mengking kowe nganggo softlens. Kowe ngerti Mas Gareng Rakasiwi kae pelawak Jogja. Ya, rasa takon ngono ngono wae. Kae mripate kena infeksi karena pakai softlens yang nuwun sewu harganya tidak ora asli ora apik ngono lho. Mripate kena ereksi utawa tok ereksi. Iritasi. Infak, ora usah melu-melu. Infeksi, iritasi. Iya, bener ya kuwi. Mate iritasi. Kuwi nganti digolekke donor mata karo banyane dokter Acong iki sing duwe donor mata nang PBB kono. Kuwi ngati-ati, sok nek lensane ora apik didelok. Iya. Tembeske, Pak. Hah? Tembeske. Nek kowe melu aku tenanan ngabek di karaku tenanan, aja kok softland meripat mungkin tak naik ongotan ada kacamata nih kaya ongotan sih ngeneng kaca nih kaya lu tadi apa enak? Iya, iya kaya mbiat ayo Tin, gentenan kaya nembango. Iya jenengan orang anting ingin apa? Hah? Ingin ingin ngopo? Hari kok kak, kenapa jenengan? Maksudnya biya kaya? Arep muni iritasi mau dadi apa? Aku kleru omong kok. Lagi pernah anting ki ingin apa piye? Ingin cengelmu ya. Nanti ke waktu bocah semene bocah, ini sak anakku loh Din. Alah biasanya jenengan ya nom tua ya gelem ya. Asem. Ya ya lah, ini sak anakku ya anting ki sak
Hati-hati lho, Ting. Kuliah ini biasanya ngaku-ngaku anak, engko bare yuk terserah dia. Aja percaya, aja percaya. Iya. Rasa percaya karo Tatin. Tatin ngono kae iki mergo kagul. Ngapa? Kagul dhek mengutarakan hasrat karo aku ning ora kesampaian iki. Omongane Ting celebung ora karo-karo. Ora wae. Iya. Lho ana sing percaya penonton. Oh wae. Kae cetope BKS. Ya iya. Endi sing muni endi? Tawani ngaceng. Ya. Ayo gede kowe nembango. Ya, sing apik. Heeh. Napa niki? Engko, engko. Liwung ki mengko keri dhewe. Urung-urung kok liwung. Aduh-aduh tekan kene kok mengaren grungokke liwung. Mbok tuku kaset ning omah kono wis malah tekok-tekok penak. Iya, isih ana tembang kangen panyuwunan pirang-pirang ana pepeling kok liwang-liwung, liwang-liwung. Iya. Ya sing jeneng piyai nonton ki bebas ngarani apa-apa bebas. Ngono lho, Mak. Ning ki nak pamundutan pirang-pirang diurutke engko sing keras dhewe liwung. Ha liwung kok Tatin, Anting karo sing lemu-lemu iku kon medun kabeh. Iya. Nggo penutup ya. Ngono kok ya dadi ayo liyane liwung sik sing kepenak-kepenak. Tembang kangen ya ana, peling ya ana. Ya. Nggih napa? Apa? Ya. Pepeling nggih. Ah. Nggih. Ya. Pepeling dibawani. Ya. Rukun Islam kang lima puniki neno neno Risa, kayak anak musik gendong nangom, ganggu wong ngerasak ke pepeling. Ngantuk pak niku pak. Ayo kon Bali. Ya. Ajenge pak. Ajenge, ajeng nonton kok. Oh ya wis ben-ben seneng layang. Iya. Angop kok disuarak ke. Sasae dirumbokne nggih. Oh, atos kowe iki ora. Ambone genah halus kaya ngene kok senengane kowe iki sing kasar. Jine kok nek kalih kumpul kalih sinden-sinden ya ketok kabeh lho. Apane? Ya asline. Asline ora isa. Heeh. Oh, ya ben ya. Aku kaya kowe barang kaya ora. Kowe iki ketok ayu rak mergo dandan. Nek ora dandan? Nek ora dandan turu ning mobil ya. Karungoke iki sapa to sing ora iki? Alah ya ampun Tatin to. Mulane nek turu kok mesti lambene tutupi lendang. Bul ngetok. Ora ngetok ya. Awan. Ngences. Ya. Kang engko siji neno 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 kang wangko loro salat dene dene kang ka telu
Ramadan. Ramadan nindak keposan. Papat zakat. Papat zakat. Nino nino. Nino nino. Ping limo. Ping limo. Wuh. Ping limo. Ibadah haji. Ariza iki hamil lagi ya cocok nggih. Kang apa? Hawane ademe kaya ngene teng kene. Ya wis ben, mbok yo kowe iki wong anakmu yo lagi siji. Wingi bar Agnes. Agnes nglairke gendi Tiwi, Tiwi nglairke gendi Ariza. Nggih. Kalau Ariza sok nglairke kowe gendi kowe. Nek bareng pripun? Eh? Nek bareng? Ora apa-apa, aku tak golek sinden-sinden liyane. Berarti sing ora sik nek bareng sing isih melu aku Anting karo Elisa. Ha, nah, engko tak goleke sinden sing ngono-ngono wong aku nyawang kowe iki ya. Ala gayane mbiyen ketok apa, saiki tak apa? Mbiyen ra ketok, saiki ora ketok. Ra ketok, gedene semene ra ketoke piye? Atok tutupi. Hah? Apa ta? Apa lho? Ayo wong kok padake apa? Seneng ana. Padha Anting berarti. Yo. Tekan ngendi mau? Asa gak modar kowe sana ya. Inden nembang kok dadak disambi omongan barang ora. Iya. Hah? Lima? Ayo ora ngerti karo wong-wong sinden-sinden kuwi iki nok. Iya. Le anteng-anteng le do. Wah, ketok kaya piyai luhur iki nek pas nyinden ngene iki. Iya. Nek muni tekan transit isih do preman kae. Gloso bareng sut ngono. Adundas kae terus do ngrasani sapa-sapa kae. Iya, iya, iya. Terus tati ngentut. Nah, bubar kabeh. Gojeke sinden-sinden ngono kuwi no asli tenan. Aku ngentut Ariza gitar to. Oh nggih. Ayo. Dipraktekke kok piye? Ya ora wong sing jeneng wong wis babaran. Wong wis babaran iki mesti kene iki weteng iki nek wong wedok akeh kae lho. Lekuk-lekuk es apa jenenge? Selulit. Apa? Selulit. Resmak, resmak jeng kok iki. Ora adoh rasa omong. Terus apa kayak terus ayo ranggere muni tuh balapan gruk gruk to nek bar stagenan ngono kuwi gruk ora sing hamil ngapa wi ambo wis gak dirampoke ngene ngene ngapa ayo ayo ketoprake Warjudi ya lho anggere aku tresno karo kowe. Ya. Ping limo ngibadah haji. Rukun Islam. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga, yuk tak kuntak. Nang ning tak kuntak ning nang tak kuntak nang ning tak kuntak ning nang arah rampung-rampung iya monggo dados yo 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 Oh,
suwun. Ya. Kondur neng gone. Ya, ya. Lilinggo alon-alon. Ya. Lah napa? Awake gedene semono mak jelek ngono. Ya, ya alon-alon ya, Mak. Heeh. Dibacutke no. Ya, mengko pokoke sing keri dhewe ya kuwi lewong. Ya, wah iki piyai semene iki akeh banget sing nyuwun lewong. Saiki gentinan. Ya, mengko Mbak Elisa dinehke nggon bontot. Ya, bontot tekese keri dhewe. Saiki sapa arep kepareng-areng nyekar? Mbak Ayu Purwalestari. Ya, ya monggo. Engko liwunge, liwunge Mbak Neti, Mbak Wahyu karo Mbak Prastiwi. Oh iya. Wis ora apa-apa. Aku anggere weruh sinden dikono malah. Ya, gemremeng. Lah sinden dikon maju nani kok malah gemremeng ora? Ya. Karepe ya sing alus-alusan ora ya pancen kudu dites. Sinden alusan uyon-uyon ki iso ora nembang limpung iso ora. Ngono ya. Monggo Mbak Ayu. Katuran ngaturaken menapa wonten tembang kangen? Ya. Wonten sanesipun Sinom Parijata ya. Engko Sinom goro-goro. Ya. Lali janjine nggih wonten ingkang nyuwun? Ya. Orek-orek nggih wonten ingkang nyuwun? Ya. Orek-orek dorang gawa kertas. Coba mau bengi sing demung. Sing rebab. Oh. Tekan oyoi ya. Iya. Mesti ora iso. Tak kung-kung-kung klutik-klutik. Iya. Ya, monggo. Ayo, nih. Apa, Mbak? Lali janjine nggih. Lali janjine monggo dipun aturaken. Ya. Dina Minggu sing tak tunggu ya monggo dina Minggu kang tanti ya iki bawane anggitane Pak Geter Pramuji Widodo. Oh iya, sing asta gendir. Wah iya, tak kenalke ngendak. Ora rimo. Ya. Oh iki eneng kritikan kagem streaming, streaminge suarane kemerusak. Oh iya, ngono. Heeh, matur suwun, ya. Sepul mong lali janjine. Nggih. Dadi Tejo Nata. Ayo, mangga. Aku wis ora. Masuk.
Ngapa? Sikile kepontir. Ora apa-apa ming sikile. Ya, nek boyok ciloko. Ya. Janjane kowe nang bocah maulin joget nganggu ngene-ngene saiki ayu yo nganggu jancane aku wis ngerti kelakuanmu piye diam tekan saiki ora krasa tudingane ki rono ning jane medun.